Ya Nasiro pinunjul ada woro-woro. Oh ngaten. Informasi. Apa itu? Khususnya di Mas Tejo di request saking Mas Darno kalian Mbak Purwanti. Makin nek tamune rada longgar le nyanyi kontekan dapur. Oh ngaten. Iya, arep tinggo sengoseng. Neng liwate ngendi mboten ngerti Mas Darno mengke lewat mana lewat dapur? Oh lewat sini bisa. Oh lewat. Nah maksudnya kok le nyanyi neng kono sekalian video syutingnya. Oh gitu. Itu infonya. Lewat sini saged. Oh mengedar beriki mengge Mas Tejo. Yeah, siap, nanti kita mblebos. Ya. Yeah. Sisan yang sentrong. Ya maju sayang. Yuk kita ayune kita. Halo. Siapa namanya? Sing nek sing gelung kowe sapa, Nduk? Nduk, aku. Sing gelung kowe sapa? Mama. Mama. Oh, pinter. Cantik loh. Siapa namanya? Peci. Peci. Bocah teh ayu ndang cithakane ya, Mas. Akla. Kelas berapa Mbak Akla? Masih TK. Oh masih TK. Masih TK. Ya lo masih TK. Kamu ora pusing di gelungin ini. Minta sendiri apa mama sing pengen gelung? Oh minta dewe. Oh. Minta dewe. Namanya siapa tadi? Di Akla. Akla. Di Akla. Oh sama ini. Ini kalau itu dari Jakarta, ini dari Karanganyar. Situ Akla, Uglu. Uglu itu harus bener. Minggu sing penting gerera rewel tumone umre. Nanging ojo sirosok ke lato. Gandrung tangane cekel-cekelan ngono kok malah full. Nah. Kursinya tidak ada yang selo, kabeh penuh, guys. Niki mau ngeten, Mas. Ibu-ibu niku ngelengne le jagong mangkat tawan. Alhamdulillah. Mergo mireng nek enten Mas. Kamu kok sesuk hiburan isih sedina. Sedina. Eneng kene iki Mbak Chandra karo kanca-kanca Lorsa. Ning jenengan nggih mboten. Aku sesuk ora rene. Lah ngopo? Ora diundang. Kursai kita. Niku wong ngelengne wis ora adiang. Mengangkat tawan sangke pengen roh Mas Tejo. Alhamdulillah, ya roh paling berkah Mas Wahyu, okay. Mbak Purwanti, kalian Mas Darno. Menikau mangrih pun asing kundur dari Aken, Dudur Sedoyo. Bu Karni, halo dari Aken ge, keng kundur. Tenek lingo. Wong melek angin dong lali. Nah, lali ini gua lo Mas yang mari bahaya. Anggres lali dengok-dengok dikekne. Apa-apa yang lali bablas ya. Bareng sadar getun. Wis pokoknya sakre mateni lagi mari mumet. Ngelingono wong urip iku tan wurung ing kang prasaja. Sojo yen piyaine manis kaya sliramu ya tadi. Manis Kang Mas. Pokoke cah manis e gur nggo duwen-duwen kok Mas. Awane iki sing paling manis ya mung sliramu. Ora satu hat nang kene ya. Kuwi manis babang awak. Kanca telepon sa Indonesia monggo. Hey!
lali. Awan iki tamu ne kata sangat yang sami rawu. Iya lali lali rawu setoyo. Mahe, mahe.